Pusdungkap ing titi mangsa kala titaing Gusti Jalulan wanita arsa mestuti edi endahing budaya Jawi kanthi hanindakaken lampahing upacara adat panggih temanten satataning gagrag ngayuja karta hatiningrat lancaran bindri hangumandang caos pakurmatan rawuhipun paraga ingkang kepareng hangasta sanggan pamethuk. Hangumandang lancaran bindri kinarya tandha tengara. Swanipun paraga ingkang kepareng hangasta sanggan pamethuking temanten putri kinarya sulih sarira kulawarga ageng Bapak Bincar Sigalingging Esos tuwin Ibu Novena Arma Puastika Esos. Panjenenganipun ingkang minangka ing pakurmatan Bapak tuwin Ibu Rosid dipun keparengaken jengkar saking sasana palereman kepareng hanglarapaken sanggan pamethuking temanten putri. Hangandi sanggan pamethuk ingkang hawujud gedang raja gegadangan muga temanten sakloron tansah manggih raharja kinantenan suruh ayu tunggu pamuji mugi temanten sakloron tansah manggih rahayu kinupeng lawe wenang ingkang hawarni pethak mugi Gusti ingkang Maha Wenang tansah rumeksa kayuwananipun temanten kekalih kapasrahaken sanggan pamethuk katiti preksa Ibu Sri Purwati Sarjana Ekonomi jangkep serah sarana pamethuking temanten putri katampi sanggan panebus. Katuraken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan katur panjenenganipun Bapak tuwin Ibu Rosid kang sampun kepareng hamasrahaken sanggan panebus kinarya purwakaning upacara adat panggih temanten dateng paraga piniji nyuwun miyosipun temanten putri Safura Ajeng Perwitasari kepareng kakanthi tumuju ing sasana upacara panggih temanten. Ladrang temanten hangumandang caos pakurmatan panggih satataning gagrag ngayuja karta hatiningrat. Kapur wakan kembar mayang temanten putri Safura Ajeng Perwitasari kakanthi miyos saking sasana wiwaha tumuju ing sasana upacara panggih temanten kembar mayang kang kepareng hamur wakani lampah kembar hateges wewujudan kalih ingkang sami minangka dadya tondo kasetyaning katresnaning kang datan kenggo ing sawiring pepalang ing embanan dening panjenenganipun Ibu Lis tuwin Ibu Lintang kembar mayang kayune purwa sejati pangira jagat godhong kinarya rumembe woh surya kelawan tengsu dene oyote winastan bayu bajra miyos kembar mayang minangka dadya tandha cihna bilih ingkang hapalakrama tasih asipat kenya lan jejaka dereng nate palakrama. Datan kawuri kawis tinggal tejo ingkang kinuwung Prabowo sayekti tejane temanten kakung Rio Ferdinand Aditya Sigalingging kembar mayang hamapak rawuhipun temanten kakung salajengipun dipun keparengaken miyos saking sasana upacara minangka dadya tandha cihna pasrah sumarah pring purbaning Kang Maha Kawasa.
Saya caket tindakira temanten kakung miwah temanten putri. Temanten kakung kawis tinggal hangasta gantal cacah sekawan. Dene temanten putri hangasta gantal cacah 3. Minangka dadya gegambaran lambanging ilmu amal tuwing iman. Dene tumraping kakung kesinungan kanugrahan jumeneng minangka pangarsaning balewisma balangan gantal tumomo jatining lesan tumomo jatining katresnan kakung kang miwiti kakung kang hamungkasi. Gantal dumadi saking roning suruh ingkang lumah lawan kurepe kalamun dinulu beda wujude kalamun gini tunggal rasane pinilih ingkang matem urose wis ketemu sejatining wahyu jodoh nenggih temanten kakung miwah temanten putri. Paripurna upacara balangan gantal jumangkah padaning kakung mungguing telawah salebeting rerangken upacara ranu padha. Tanggap temanten putri kepareng sesuci ampean dalem ingkang raka garwa kanthi uba rampe tirta sekar adi mancawarna. Tirta tegese banyu minangka dadya lambanging urip lan panguripan. Tirta ugi minangka dadya pralambanging kawruh lan ngelmu. Sesekaran mancawarna kinarya dadya gegambaran manunggaling sedulur papat kalimo pancer. 1 kakang kawah, 2 adi ari-ari, 3 winastan rah utawi getih, sekawan papak puser bilih panceripun badan wadak saliranipun temanten kekalih. Upacara hangranu padha minangka dadya tandha cihna raos setya bekti temanten putri dumateng ingkang garwa. Kandi donga pamuji krenteking ati-lati lan pakarti ingkang tansah tinuntun dening budi pekerti ingkang utami kepareng jinunjung temanten putri. Upacara wiji dadi tigan ingkang kinarya dadya sarana saking tembung 3, 1 lahir, 2 jodoh, 3 tibaning pasti manungsa saderma hang lampahi pecah wiji dadi babar tumangkar wiji sejati. Lulus raharja kalih sing sampe kala upacara adat panggih temanten satataning gagrag ngayu Jakarta hadiningrat juru labdi upacara adat panggih kepareng hamrah titisaken lumaraping kirap temanten tumuju ing sasana adimulya. Jumeneng jajar sumanding temanten kakung miwah temanten putri hak kekanten asto. Keluarga ageng Bapak Laksamana Pertama TNI Wiranto, Tuan Ibu Sri Purwati Sarjana Ekonomi, mangayu bagyo rawipun kadang pisan kinasih Bapak Bincar Sigalingking Esos, Tuan Ibu Novena Arma Puastika Esos, kepareng hanglarapaken temanten kakung miwah temanten putri, tumuju wonten ing sasana adimulya.
samapta gati sawega ing diri cundhakan ing lampah sang manggala yuda ingkang kepareng hangirit lampahing temanten kekalih tumuju ing sasana adimulya kirap temanten ngayoja karta hadiningrat sung sasmita gati bronto wiwaha. Sampun kepareng prapta madyaning saswana adimulya temanten kakung wiwah temanten putri. Aturaken bumi panuwun ingkang tanpa bebidang katur sagung para tamu sampun kepareng suka kakurmatan lampahi paja latat bakti temanten ing kalenggahan siang punika. Lenggah ing saswana adimulya temanten kakung wiwah temanten putri.
Sura ambata rubuh gumuruh maneker wiyati. Saisining jagat isen-isening siang kelawan ratri. Samyaha memuji syukur kunjuk ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Suci. Kasembatan daup lenggah ing purwa rukmi gumelar lampahing upacara adat tampa kaya. Pinilih bibit ingkang bobot, wiji ingkang mentes, pari, jagung, deleotek, palawija, cinampur dono arta receh pon-pon dalah sekar setaman. Cacah selangkung wiji pinilih mugi temanten kekalih. Tansah dadya jalma kang linangkung. Jinangkung wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Suci. Tinamping pepangkoning garwa. Tatan cicer hanampi kayaning kakung. Kinarya dadya kegambaran bilih wijining kakung amung pantes tinampi ing putrinipun. Paripurna hanampi kayaning kakung jengkar saking sasana palenggahan temanten kakung miwah temanten putri. Hamasraken kawidagdaning tampa kaya katur panjenenganipun Ibu Sri Purwati sarjana ekonomi. Semoga tumbuh benih-benih kebaikan yang nantinya akan bersemi, berbunga dan berbuah kebahagiaan untuk kedua mempelai dan juga keluarga. Mata uang kecil dalam prosesi tompo koyo mengingatkan kita bahwa tidak ada hal yang besar tanpa dimulai dari hal yang kecil. Tidak ada yang pintar tanpa belajar dan tidak ada kesuksesan tanpa diawali dengan kerja keras. Dan kini kita semua tahu bahwa dari rahim Ibunda Sri Purwati sarjana ekonomi lahirlah seorang putri yang cantik, pintar, sehat dan juga santun, Safura Ajeng Perwitasari. Dan atas kehendak Tuhan menjadi pendamping hidup bagi lelaki yang sangat dicintainya, Rio Ferdinand Aditya Sigalingging, Kandining tumuwuh, salami wus awas eling, eling marang lukitaning alam. Surga di bawah telapak kaki ibu. Sesuci asto hake cali salwiring sukerto mugi suker sakit sumingkir sirno larut manggiyo rahayu widodo kali sosakeng sampai kolo. Lina dosan dahar walimah temanten kakung miwah temanten putri. Upacara dahar walimah sekul punar hawarni jenar minangka dadya lambanging kamulyan miwah kabagyan. Rerampadan ulam pindang ati antep gurih pengasih minangka dadya perlambang sandang pangkan lan papan. Sandangan lair ingkang hawujud busana. Dene sandangan batin. Wujudipun tandang tanduk tingkah laku solah slogolan muno muni. Mila tumraping bebrayan Jawi wonten paugeran ajining diri. Gumantung saka kedaling ladi. Ati, ladi, makarti. Ingkang tansah tinuntun dening budi pekerti ingkang utami. Ingkang angka kalih dahar walimah minangka dadya perlambang pangan. Dedaharan lair ingkang hawujud boga. Dene dedaharan batin wujudipun pitutur lan wewarah. Wewangsen tepo tulodo jumbuh kaliyan piwucaling agami kang rinasuk.
Ingkang angka 3 dahar walimah minangka dadi perlambang papan lair ingkang hawujud wisma. Dene papan baden wujudipun swasana ingkang menep, ayem tentrem jinem bagya mulya langgeng lestari ing donya tumekaning delahan. Paripurna handhahar klemaing kakung sarwi lawuh ati antep tegese wis mantep sajroning ati. Temanten kakung lan putri pinesti dadi jodhone, pinesti dadi jatu kramane. Linadosan unjukan toya wening, hang munjuk toya wening kinarya dadya pepeling. Bilih lampahing gesang bebrayan kedah linambaran kanthi weninging cipta rasa miwah karsa. Satemah sageta hambabar kabagyan tuwin kamulyan sumrambah sagung kulawarga. Hangunjuk toya wening temanten kakung miwah temanten putri mugi tansah pinaringan wening tuwin eling. Paripurna hangunjuk toya wening juru ladi upacara adat panggih keparang suka sasmita temanten keparang hang lepas canelo duwung kasuwun tinolos minangka pratandha ngancik lampahing tata laksitaning upacara ngabekten. Kanthi kebaing tata trapsila ngabiyantara sowan wonten ngarsanipun ingkang Rama miwah Ibu kepareng ngaturaken sungkem pangabekti.
rada sepo wasis triprakara mapan nyata manungsa datan ngawruhi siji kabejan jati loro jodoh kaping pas ditibane kodrat manungsa hamung darmi kabeh iku kapurba kang maha kuwasa lulus raharjo kali sing sambekala upacara adat panggih temanten satataning gagrak ngayodja karta hadiringrat katuraken gunging pandhawaning tanpa pepit dan katur sagung para tamu kakung putri sinedahan iki sampun keparang suka pakurmatan lampahing upacara adat panggih ngrikalegahan siang punika keparang salajengipun hangkrantu titilaksitaning adicara candhaipun nuwun. Bapak dan Ibu hadirin sekalian kami hormati, kami berikan apresiasi yang setinggi-tingginya untuk segenap keluarga yang telah turut serta memberikan penghormatan menyaksikan rangkaian prosesi upacara adat panggih pengantin adat Yogyakarta untuk Ajeng dan juga Rio. Dan pada kesempatan sore hari ini selanjutnya kami akan mempersiapkan rangkaian acara tasyakuran resepsi pernikahan bahagia dari kedua mempelai sesaat lagi. Terima kasih.